punya menjadi ciri khas Bayi Rasulullah, sehingga keberhasilan putra putri Bayi Rasulullah itu ya mereka tekok sifat lumane Bayi Rasulullah. Nah, dulu tak beras tak dikenal, tak beras mulai dikenal sejak putranya Bayi Rasulullah bernama Abdul Wahab. Zaman Bayi Rasulullah belum bisa berkembang pondok, baru setelah putranya meneruskan perjuangan Bayi Rasulullah, jadilah pondok Tambak Beras. Di putri nikah Mbak Bisri Sansuri jadi pondok Denanyar. Entah tak beras sampai nambah ini mulai jalan Arab, mulai mabuk, SBU, pondok induk, Wajir, Natifiyah, Fatimiyah, semuanya itu asli peninggalan Bayi Rasulullah. Masjid sebahalan mengalir terus. Pondok Denanyar juga termasuk tanah Bayi Rasulullah. Putranya dinikahkan Mbak Bisri, tigaan Masjid Denanyar jadi pondok Denanyar. Putranya jadi kabeh. Nek alime gak patek alim, cara cek kalah mbek putra-putrane. Tapi beliau ini sangat kalau sumur salah, cara hadis bahasa, meskipun bahasa ini jadi ini adalah bahasa majas. Bagaimana angin yang ditiup, artinya rezeki itu dicono, digawe, dikeno, saking rumah nih, karihi al-mursalah bagaikan angin yang ditiup. Ini sosok yang bisa dinilai atau kita ingat-ingat pada Bayi Rasulullah, yaitu sisi lumani. Kanjeng Nabi juga kabeh ono, kabeh sifat apik yang biasanya hanya kita temukan pada beberapa orang di dalam Rasulullah itu jamak, semuanya lengkap. Subhanallah. Melalui dikatakan insan kamil. Ayatul ayat asalnya itu fi muamalatihi, yang dalam oleh berhubungan atau cara memperlakukan Kanjeng Nabi, muamalah, cara memperlakukan Kanjeng Nabi ya tamamarung pira-pira bocah yatim wal masakin, wa syukrihi lan syukuri Kanjeng Nabi lirabbihi marang pangerane Kanjeng Nabi. Qala Allah Ta'ala fa'amal yatima mongko fa'amal yatima anak boleh anak yatim fatakhar mongko ojo nyentak sapa sira. Anak yatim ojo bisa disentak, toyol kene. Oh dosa kan. Ono saya tahun 91 saya masih ingat. Tahun 91 saya masih ingat, masih SD ya. Ada kejadian di Jawa Tengah. Orang anak yatim main bal-balan, baliku nyenter cenderani wong. Akhirnya bolanya kena kaca, kacanya pecah. Yang punya kaca itu marah-marah. Akhirnya anak yatim itu sikile itu dipukuli sampai sakit lah. Nah, wak kaji ini waktu itu saya mendengarkan cerita yang sepuh-sepuh dan ada Abah Soleh Kiai Aman aku. Oh kejadian Jawa Tengah, anak yatim diantemi wak kaji gara-gara bal-balan ngenai kocok-kocok pecah muring-muring wak kaji. Mari ngantemi sikil anak yatim ini langsung wak kaji itu setetuk gak kayak iso mlaku. Mulane hati-hati. Berarti masa dilarang arek yatim iku sabar. Nek isine perlu manfaat duit. Oh gak apa-apa nak kocok gampang iso tuku penting kamu selamat. Iku saya ingat zaman tahun 90-an wedi arek yatim. Berarti arek yatim iku ojo pisan-pisan disakiti. Nek perlu diusap sirai, kayak permen. Sayyidina Umar bin Khattab begitu. Orang-orang sufi zaman dulu itu
di sakunya itu pasti ada permen nih, halawah. Iki tujuannya apa? Nek ketemu cilik khusus yatim dikasih permen. Bunga anak cilik itu ganjaran gede. Saya tidak mau itu kalau ketemu yatim diusap, sirai diusap. Nah, sekali usapan rambut yang terkena usapan tangan kita, satu rambut itu diganjar ambek Gusti Allah. Ganjarannya besok akan menjadi cahaya pada hari kiamat. Jadi sama usap anak yatim usapan sirai. Nek usap anak yatim itu kok ngarep nih. Nek anak cilik kak yatim itu kok buli ngarep. Beda, perlakuannya beda. Nice. Saya kira nanti. Iki sekali usapan rambut yang kita lewati dengan tangan kita akan diganjar oleh Allah sebagai nurun yaumul qiyamah. Iki anak yatim. Wa masaila falatanhar. Wa amfama yatima falatanhar. Wa masaila falatanhar. Wa masaila anda boleh mongkang jalur falatanhar mongko aja nyentak sapa sira. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Fahadis mongko nyeritakno sira. Oleh nikmat ya critakno, aja mati diceritakno iku digawe, dinikmati. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku min asyadin nasi saking luweh banget menungso apane atfan walasi sangat belas kasihan al yatim mengatasi anak yatim wajifa'an dan belani bikawan yatim wajifa'an anhu saking yatim wa min aksarihim lan saking luweh akeh nas apane hisan mendorongi yang paling memberikan semangat dorongan untuk berbuat kepada yatim ya hanya Kanjeng Nabi. Ala takrimihi ngatasi mulia akan yatim wal muhafadzati lan menjaga ala huquqi ngatasi pira-pira hak yatim hatta anahu sehingga teman setuhuni Kanjeng Nabi iku makana la ya'basu fi wajhihi iku makana ora ono sapa Kanjeng Nabi iku la ya'basu merengut. Kanjeng Nabi tidak pernah memasang wajah masam fi wajhi ing dalam ngarepi yatim. Jadi ngarepi yatimku selalu bahagia, wajahnya itu tidak tahu merengut. Fadlan kalau apamane ayah subaru ingin itu misui ngomong elek gak tahu ngomong elek di depan anaknya yatim. Saya kan pakai anak yatim dibully dosa itu. Jadi Kanjeng Nabi itu sangat perhatian sekali kepada anak yatim. Atau ngomong elek gak tahu, mesti selalu memberikan dorongan yang positif. Gak apa-apa nak, semangat nak, masa gak jadi bapak semangat. Dalam kitab itu pernah ketika lebaran Rioyo itu ada anak kecil meneng padahal anak-anak yang lainnya semuanya itu yang gembira. Akhirnya anak kecil itu dipanggil Kanjeng Nabi. Dia nggak tahu yang manggil adalah Kanjeng Nabi.
Duh, kenapa kamu kok tidak gembira? Ini kan hari raya. Ini kan hari raya. Saya teringat pada ayah saya. Duh, ayah kamu kenapa? Ayah saya dulu itu pernah ikut perang dengan kanjeng Nabi dan terbunuh. Kaget tanya. Kira siapa ini? Anak saya itu, bapak saya itu meninggal karena ikut perang dengan kanjeng Nabi dan terbunuh. Terus lalu setelah itu ibu saya menikah lagi sehingga saya hidup sebatang kara. Kanjeng Nabi itu terunyuh hatinya. Akhirnya anak ini tidak tahu yang bertanya itu ada kanjeng Nabi. Ya wis nak, apakah kamu mau menjadi saudaranya Fatimah? Fatimah itu adalah putrinya kanjeng Nabi. Ayo nang omahku, jika kelambi, jika duit, dijadikan saudara dengan Sayyidah Fatimah. Baru ngerti kalau yang diajak ngomong tadi itu adalah kanjeng Nabi. Sehingga membuat iri orang-orang teman-temannya sebaya. Waduh, kok aku ya yatim. Ya. Ini cerita ini ada dalam kitab Durratun Nasikhin. Ya Allah. Nah, terus bahaya cerita mau tutup. Nah, setelah anak yatim yang tadi sepak bola itu loh, ya, terputus. Kalau ngaji kan nggak bisa jalan. Tangan sendiri mukulku juga akhirnya luka bosok. Saat sikil bosok. Akhirnya sekolah dokter gak ngatasi. Jawab berapa hari mati. Setelah mati ini nggak ada yang bisa ngangkat kecuali yatim itu bisa ngangkat. Sampai ketika mau dibawa ke kuburan pun tidak ada yang mampu mengangkat kalau anak yatim itu tidak ikut serta yang mengangkat. Alhamdulillah menghindari. Nah, cuma di sini gubernur Indonesia tetap tidak dinyatakan. Ada pemukul anak yatim kira-kira. Ini hati-hati temenan. Al-Quran fa'amal yatima fala takhar. Ojo makso, ojo keras dengan anak yatim. Tak boleh. Wa amma sa'ila fala tanhar, jalur ojo sentak. Nek kamu kayak menengo diam atau kamu kasih. Kalau punya kenikmatan ceritakan, artinya nikmati. Kaifa waqatu fiha kaifa halika apa? Auzillahu atau menghinakan, menghinakan. Nggak pernah kan Nabi itu menghinakan pada anak yatim. Auzillahu atau ngasolakan sopokan Nabi yatim. Ngomong kasar gak tahu, ngomong elek gak tahu. Kalau hal kayak waktu film teman-teman wafat, sop abu abai kanjeng Nabi wa hal utai kanjeng Nabi iku hamlun dalam kandungan. Fala tadhu monggo lahiraken ing kanjeng Nabi. Fala tadhu monggo lahiraken kanjeng Nabi. Sapa ummuhu ibu kanjeng Nabi yatiman hal yatim. Wa nas'alan tumbuh sapa kanjeng Nabi fakir hal fakir. Fi hujri ummihi ing dalam pangguane ibu kanjeng Nabi. Ila an mata tumeka yen wafat sapa ummihi. Khina balagha ing dalem nalikane mencapai sapa kanjeng Nabi asanata ing taun asadisata kang kaping 6 fi min umri sang umur kanjeng Nabi. Jadi umur 6 tahun ibunya wafat.
Jadi pahitnya kehidupan menjadi anak yatim ini sudah pernah dirasakan oleh Rasulullah. Famuratu hayatil yatimi mongko utawi pahite kehidupan yatim. Allati kang asobat kang ngenangi apa murah ingkang Nabi iku tad'u narik apa murratu hayatin yatim hu ingkang Nabi ilal buru maring bagusi bilyatama kelawan anak yatim bilyatama kelawan bila yatim wal ihsan yang kaya bagus dari maring yatama haitsu qala ing dalam sekiranya dawuh sapa kanjeng Nabi fi hadis Ibnu Mas'ud ing dalam hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an dawuh kanjeng Nabi iki man masaha ra'sa yatimin man utawi sapane wong iku masaha ngusap sapa man ra'sa yatimin ing sirai anak yatim kana mongkono iku lahu keduman bikul sya'ratin kelawan saben-saben rambut tamuru kang lewat alaiha ing atase sya'ratin apa ya duhu tangane man kana lahu apa nurun cahaya yaumal kiamat dalam dina kiamat. Ganjaran gede. Jadi diusap itu kan lahu nurun yaumal qiyamah. Wa qala lan jawa sapa kanjeng Nabi ana utawi ingsun wa kafil yatimi lan wong kang nanggung anak yatim iku fil jannati dalam swarga hakadha hale koyo mengini kini hakadha. Jadi Rasulullah jawab ana wa kafil yatimi fil jannati hakadha. Kanjeng Nabi jawabnya begini hakadha wa syarul awi syarul sahabat Nabi bi usbu'aihi kelawan driji loro kanjeng Nabi asbabati rupane jari telunjuk wal wustolan jari tengah ya begini hakata jadi akan bersama dengan Rasulullah. Wa kana awsab Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku idza ra'a indal malikan ningali sapa Umar yatiman ing yatim masaha monggo ngusap sapa Umar ra'sahu ing sirahe yatim wa atahulan baring sapa Umar ing yatim syai'an ing suwiji-wiji biasane tanggal berapa sing sedekah anak yatim tanggal 10 Muharram ya. Itu tidak hanya pada anak yatim, kepada anaknya sendiri. Tausiah gawe kajembaran kepada keluarganya, kepada anak yatim. Wa amanah husaini ana pun utawi bentak wong kang jaluk al-dha'ifi kang lemah iku falisa mongko ora ana punah husail iku minal akhlaqi setengah akhlak al-fadilati kang utama bal faqat kana balik teman-teman ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layus alu ora den jaluki sapa kanjeng Nabi syai'an ing suci-suci
ila atahu ang paring sapa kanjeng Nabi ila atahu ang paring sapa kanjeng Nabi au ila atahu ang paring sapa kanjeng Nabi hu ing syek au sakata utawa meneng sapa kanjeng Nabi. Dadi nek gak ngkai wis aja ngilokno sak ngilokno kae. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi kuwatan nasi luweh lumane manungsa. Ajwatan nas wa kana ana sapa kanjeng Nabi kuwatan luweh lumane perkara. Yakun kang tinemu apa mahfil Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Hatta kila sehingga diucapakan apa innahu teman satun kanjeng Nabi iku ajwadu luweh luman bil khairi kelawan kebagusan minarihi timang sang angin al mursalati kang denculaken warawal ngatakan sebatar mudi warawal ngatakan sebatar mudi an Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku humila dan gawaaken dan paringaken ilahi marang Nabi Batis una sanguluh opotis una sangang puluh apaan alfa dirhamin sewu dirhami sangang puluh ribu dirham itu dirham kan emas ya sang 1 juta ping sangang puluh ribu piro sang usaka miliaran itu dirham itu emas kalau 90.000 dirham 90.000 dibeng 1 juta 1 juta itu jika kanjeng Nabi terus dibagikan gitu loh sampai tidak ada seorang pun yang meminta kecuali Rasulullah dikasih. Jadi jika duit ditolong kanjeng Nabi. Karena aku jika duit ngono ya kaget motor. Ya Allah ini. Wa wujiat lan dirselaken apa tisuna alfi dirhamin ala hasilun ing atase kloso sumakoma monggo nuju marang sapa kanjeng Nabi lihat sumakoma nuju marang sapa kanjeng Nabi berdiri lihat sama kron alim bagi sapa kanjeng Nabi ing tisuna alfi dirhamin Pamarota mongko ora nolak sapa kanjeng Nabi sailan ing wong kang njaluk. Hatta farho sing rambung sapa kanjeng Nabi minha saking dirham. Sampai 90.000 dirham itu habis dikasihkan orang semuanya. Wa kata sapa Ibnu Majah an Aisyah qala tu sapa Sayyidah Aisyah ma ra'aitu Rasulullah ma ra'aitu ora tau ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakin hale mewakilkan sapa kanjeng Nabi mewakilkan kanjeng Nabi tidak pernah menyuruh orang lain untuk memberikan sedekahnya kepada orang lain gak tahu artinya kanjeng Nabi kalau memberikan sedekah dikalo gambok sedekah tahu sedekah kanjeng Nabi ila ghairi nasimaring liyane awak dhewe kanjeng Nabi hatta yakuna sehingga ana sapa kanjeng Nabi huwa ya kanjeng Nabi iku alladzi wong yang doa kang meletakkan sapa kanjeng Nabi ha ing sedekah fiyati sa'i ing dalam tangan wong kang njaluk. Waktalafalan beda pendapat sapa mufassiruna ulama ahli tafsir fil muradi dalam perkara dan maksud yang dimaksud sa'il ku apa
bisaili kelawan sa'il fi hadil ayati dalam iki ayat. Wa amma sa'ila, nah sa'il itu maksudnya apa? Hawa ana ta utawi sa'il iku sa'il mali wong kang jaluk bondo. Am huwa ana ta utawi sa'il iku sa'il ilmi wong kang jaluk ilmu. Apa sih dimaksud iku ama sa'ila iku maksudnya sapa? Sa'il jaluk duit ta jaluk ilmu? Mbuh iku sa'il ilmu, mbuh sa'il mal tetep gak oleh dibentak. Wa ala kila wajhaniya ing atase karu-karu pendapat. La juzu orang menang bersaju nyegah sa'il, melarang sa'il illa idza alha'an ing dalem nalikan meksa sapa sa'il fi su'ali ing dalem jaluk. Walam yanfa' lan ora manfaati ma'ahu sertani sa'il alatul nolak al jamilu kang bagus. Wakana alaikum min syama'ihi setengah saking bila-bila sifat bagusnya kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. At-tahaddusu bi ni'mati. Apa tahaddusu cerita-cerita bi ni'mati kelawan kenikmatan. Wa kana tahaddus min syama'ilihi, termasuk sifat bagusnya kanjeng Nabi ada tahaddus bin ni'mah. Wa tahaddusu tahaddus biha kelawan ni'matin iku syukru mu'tiha, berterima kasih pada pemberi nikmat. Iku syukur mu'tiha, berterima kasih wong kang paling nikmat. Suma ikhbar muhibbina nuli paling kabar pira-pira kang padha seneng. Suma ikhbar muhibbina bima kan perkara asoba kang ngenani apa ma min nikmatin nyata sing kenikmatan. Liyafrahu supaya bunga-bunga sapa muhibbin. Liyafrahu supaya bunga-bunga sapa muhibbin. Bifarhihi kelawan bunga-bunga wong. Wa yashkuru lan padha bersyukur sapa muhibbin Allah ing Gusti Allah. Ala dzalika ing mongkon farah bunga. Qala Dawsabah Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Ida amilta ing dalem nalikane nglakoni sapa sira khairan ing kebagusan. Fahadis mongko nyritakno sira bihi kelawan khair ikhwanaka ing biro-biro konco sira. Tujuannya apa? Lihat tadu supaya padha manut sapa ikhwan bika kelawan sira. Alhamdulillah ikmal rezeki tak kenal anak yatim walau 100.000 sama ceritalah kepada orang lain tidak riak kalau tujuannya tidak biar ditiru. Oh ya aku nanggung tak itu bisa lah itu oleh ganjaran. Bahkan dalam konteks fikih zakat itu lebih baik secara jahar daripada menang-menangan. Zakat fitrah apalagi dia seorang pemimpin jaran ketono mau suki gak tau cuma mau zakat sih malah dirasanya kan tapi ketono biar apa biar ditiru oleh menungso. Walau dalam mengumpulkan syahsan dan seseorang ikut cari selungguh jalisun ya ngelami di alfi dilangu ilalau jalisun inda Rasulullah dalam sandi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seseorang itu duduk di sampingnya Rasulullah.
Para mengenai sabara subuh ing sahas. Dilihat orang yang duduk di sampingnya Rasulullah itu bajunya welek. Rasa siapi halik kumal kelambini. Oh welek kelambini. Sekarang lawan. Akhirnya kan Nabi jauh. Fakola mengkol jauh sopokan Nabi lakukan sahas. Alakah ono to iku kedusira malun utai bondo. Kang sama duduk enggak? Enggak ada yang Nabi lagi suki kon. Dapat ngono gak ketokno rezeki Gusti Allah kelambi ngono. Ketokno ta nikmati Gusti Allah muga yen kelambi sina api. Kadang ono pancen model koyo ngene iki. Awake gak diramut. Sugi. Terus gak gelem sabunan memang. Iya. Ono ini. Aku tahu dhewe kok. Sugi, gak tau gelem sabun. Terus sabun terus. Sampai sikat gigi lho. Ya astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Tipe nang cerita nih. Saya juga gak ngerti tak dalil gale. Iki paling bangun tak ora. Ana wong sugih jajane Nabi lan minum elek. Ditakoni kan Nabi, "Faqala ala kamal kon dibodoh ta?" Jujur. Jatuh kan Nabi nam. Faqala nuduh sapa Nabi. Iza taka indal malikani paring. Kain sira sapa Gusti Allah malang ing bondo. Nek kon dikira rezeki ambek Gusti Allah ya ketokno asari. Kak diketokno koyo Gusti Allah gak tau koyo rezeki nang awakmu. Fal yura monggo becik den tampakaken. Fal yura monggo becik den tampakaken. Apa asaluhu berkasih atau labeti malang alaika ing atase sira. Wa syukru tawi syukur. Wa syukru tawi syukur kuli jibu majibaken apa syukur mazidan ni'ami ing tambah kenikmatan. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika rezeki Gusti Allah gak diakoni tambah mengingkari. Oh ditanya in adzabi lasyadid. Sungguh siksaanku sangat pedih. Wa syukru jibu masibanya. Karena ketu'ata kalau teman-teman wis janji sab Allah Ta'ala bidzalika kalau menggunung asyukru jibu masibanya. Bikauli Ta'ala in syakartum jumnyekil namun gelem syukur sapa sira kabeh. Nek kon gelem berterima kasih Lazidan aku mengonyekili nambahi sapa ingsun kum ing sira kabeh tak tambahi rezekimu. Termasuk bentuk syukur itu adalah dengan ucap alhamdulillah. Tapi enggak alhamdulillah tok. Kalau dalam konteks fikih ulama dahulu syukur itu adalah mentasarufkan rezeki dari Allah untuk jalan yang halal. Digawe nyekolah anak-anake, gawe ngingoni bojone, gawe nyekolah kelambi bojone anake, gawe nyumbang pondok, gawe nyumbang masjid, itu termasuk bentuk syukur. Dia mentasarufkan uang itu, mentasarufkan rezeki itu untuk jalan yang halal. Lah kalau uang dikira rezeki, tapi ndak terkonjol-konjol kabeh. Iku gak termasuk syukur itu. Ya iki termasuk bagian dari kafartum iki. Ora nang model ngene banyak kan. Ora rezeki konjol ditraktir tapi menggemuk kabeh. Tasarruf fi jihadil haram ini tidak bentuk syukur. Iki sing diancam, hati-hati. Wala khalan wala samar. Apa anna min azami ni'ami temen setuli iku sana saking luwe agumi pira-pira kenikmatan nikmatul imani ana nikmati iman wal Islam. Nah, nikmat sing paling
paling jos itu ya iman dan Islam. Tidak ada yang lebih tinggi dari itu. Waqad akmalaha teman-teman nyampurnakan sapa Allah haing nikmat. Waqad akmalaha teman-teman nyampurnakan haing nikmat sapa Allah taala hadhihi umat iman iki umat al-Muhammadiyati kang bangsakan Muhammad. Uqala indan nalika dawuh sapa Allah al-yauma indan iki dina waktu wukuf di Arafah akmaltu wis nyempurnaaken sapa ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh wa atmamtu wa nyempurnaaken sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun wa raditu lan ridho sapa ingsun lakum maring sira kabeh al-islam ing agama al-islam ing agama Islam dinan hal dadi agama. Innamat dina indallahil Islam. Hanya Islam yang diakui sebagai agama yang benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-ayatu wallahu a'lam bishawab. Rabbana bibarakatihim wa hdunal husna bi hurmatihim wa amitna fi wa mu'afatihim Rabbana anfa'na bi barakatihim wahdunal wa amitna fi tariqatihim fatu minal fitani rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdunal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yasha'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khafa amraka wa hasya'a hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.